Para Putri yang pergi kita sarobakan saking Suritari Kuda Kepak Sri Panugal Budayo ngaturaken sesuku sesaji dan dua tengor saning Gusti yang Maha Kawasa. Wes cuma wis kala balae sangkala kita kena turkan libur ing dalu menika wiwit kados studi paripurnaning acara yang gede kita pernah genera terbit pancoko binang tua berkah basuki yono kang becek ketitik kang Allah bakal ketara sesanti rahayu Sri Manunggal Budaya tetap jaya. Sampun satata sapata kati siyaga ing kiri uparapan sampun coba wis minangka sarana awiwitikun Buda Kepak Sri Manunggal Budaya. Sawijine penijih bapa ingkang sampun lenggah sedaya salengga jogro ketinggal anggenipun ciptanipun ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi para kadang putra Sri Manunggal Budaya kalis ing sabdi kala memuji pangeran mohoga kang retoni alam jagat sameka sasana rep-reping gandeng kita iringane ponaka sarodep kabeh oman padha keblok serao jas puji dadi pangalembono Gusti kanthi sorak gembira nyata tarasa paring larap sirap sinta perwanop kata dosa pada wal kalisi datan paparisan papa sing raping rasa patangker para rasa wicagat tadi sawiji jara jala bating salah bating baca ing trio
200 menyang sakolo. Sepuji tematang pangeran mugi kadang mitra sami kalesa ing sandi kala ana bena etilahi ajalakna nongkel karasanju budaya Jawi asli trabek tata krama para kadang betra sami marasane kutha kepang artanapolo dono ngepon teman beri pada pokadi teman huri dono ngipon budaya Jawi asli ngaluri leluhur kita ingkang sampun sampurna Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kawula sarombongan Sri Manunggal Budaya Sri Manunggal Budaya mugi kales saking sami kala ayo sok Sri Manunggal Budaya Sri Manunggal Budaya
kadya kilat kung lebat kadya kilat tuming poing bantala jublegur jublegur seraning gawe kagete sami pratandha gedhe kanthi aseting pecut Kiai Samandiman pecut Kiai Samandiman yang rinegek dari sang bapa paringaning para cawata ing rikala swara jati pusakane Jiwang Tata Sri Klana sewang don wah rogo gegara dari sang bapa salepate kadang nutupi babahan hawa saka pata aji manca ing driya amadhang bocah ing grana kang tansah pitawarang kanugrahaning Gusti kang murbing jagat amrekalis ing para putra-putra kang sami mangkarya rahayu kang sami pinanggih wah rogo sampun paripurna kinipun sang bapa Mujigar Sri Gusti kalih Lewaksana minangka tunggaling preng tata kabudayan Jawa risang bapa jembarang kakasta Kiai Samandiman ketinggal lelek kadasima barang emang tadi meksa wah rogo tunggal papane siji caritane Sirodok Jepaka saking madyaning sasar pagelar nagala menika risang bapa sampun samata gati siyaga ing giri lamun Cenandra saking Mandra Jagaker kadulintang Bima Sekti kang lagi nyuwektu tena braja ing tengahing samudra wah rogo
ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun warakang putri ingkang tansah kula hormati sugeng dalu sugeng pinarak sugeng pepanggiran kalian senetari kuda kepang ingkang keparingan asmo Sri Manunggal Budaya ingkang dipun pandegani langsung panjenenganipun Bapak Hardi ingkang madhepokipun wonten tlatah Jalan Damanhuri 1 Blok F RT 60 nomor 67 Kelurahan Sungai Pinang dalam Kecamatan Sungai Pinang Kota Samarinda. Ing mriki kita sereman ngaturaken panglipur ing dalu sakmangke kanthi hajatipun anniversary Jogan Playbox yang ke 1 tahun. Mboten keteluban kita serbakan di batas sesempolan beda sopo ingkang babat desa KTI mugi-mugi anggenipun kita serbakan ing dalu menika ngayahi wajib ingkang dipun tebahaken saking Robeto. Mboten keteluban kita serbakan saking seni tari kuda kepang Sri Manunggal Budaya matur sembah nuwun sanget dhumateng Bapak Kapolsek, Bapak RT, Bapak Babinsas, Bapak Babin Kamtibnas ugi kita warga ingkang sampun maringi izin pentas pagelaran ing dalu punika. Kridhanipun para kadam putra saking sasara ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos titi paripurnaning adicara pagelaran. Nuwun nuwun nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada teman fi
amba ati iku limo perkarane kaping pisan maca Qur'an maknane kaping pindho kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu adang ingkang luwe kaping lima sikir wengi kasuwi salah sawijine sapa bisa ngalakoni mugi-mugi Gusti Allah ijabahi. Iki pakatan kalau mau para putri sesuku saking warga agung Sri Paduka Budaya sampun kapiyarsa. Dados dhumateng Gusti Yang Maha Kawasa mugi-mugi atur panglipur wiwit ngatos titi paripurna ing adicara pagelaran sak mangke kita sarungan saking warga agung Sri Paduka Budaya tansah kalis ing sabdi kala dipuntembahaken saking Rubeto. Para putri sebeda malih Sri Paduka Budaya ngaturaken panglipur ing dalu sak mangke kanthi hajatipun anniversary Jogan Playbox yang ke-1 tahun. Mugi-mugi atur panglipur ingkang dipunaturaken kaliyan para kanca-kanca saking warga agung Sri Paduka Budaya ing dalu sak mangke kanthi kita sarombongan tansah kalis ing sambi kala dipuntembahaken saking Rubeto. Iya, setelah ini kita akan melakukan seksi pemotongan tumpeng saking keluarga besar Sri Manunggal Budaya. Semoga